Gusti ingkang Maha Sih Wilasa ingkang hamba bardaya kawilujengan kabagas warasan saha katentreman mugi-mugi tansah kajiwa kasarira tumedhak tumanduk dumateng panjenengan sedaya dalasan kula waradin sagung kaluwarga nuwun kula nuwun ingkang kinabekten para sesepuh pini sepuh aji sepuh ingkang satuhu ana ing pamawas miwah lebda ing pitutur ingkang kula hormati para rama yai para ibu nyai ingkang tansah sumandhing kitab suci wahyuning ilahi ingkang kula hormati para kasatriyaning negari para pangarsa pangembating praja ingkang dados pandoming kawula dasih saha reh kaprajan saha kapradatan ingkang tansah hanggung hanggegolang dumateng telenging cipta murih lestarining bangsa tentreming swasana ingkang kula hormati sagung para pandemen gelaring seni budaya Jawi wonten ing titikan enggahan menika. Mugi kepareng kula hambuka wiwaraning saka wenganing kandha miwah duaraning pagelaran wonten ing dalu menika. Kula minangka sesulih saking para kadang seniman seniwati jaranan campursari tunggak semi ingkang ijil saking laladan lingkungan 8 desa Ngunut kecamatan Ngunut Kabupaten Tulungagung ingkang dipun pangarsaning dening panjenenganipun Raka Mas Bagus Bayu Bima wonten ing titikan enggahan menika nderek sowan ngabiyantara wonten ing dusun Kambingan Desa Tanjung Kecamatan Kalidawir Kabupaten Tulungagung. Ugi boten katalupen wonten ing titikan enggahan menika ugi kasengkuyung dening para kadang seniman seniwati saking jaranan campur sari tunggak semi. Ugi kasengkuyung dening para kadang saking Lela Rental Audio. Wonten ugi para kadang saking Yalakning. Ugi boten katalupen ing dalu menika kasengkuyung dening para kadang waranggana ingkang sampun samya ing gati sawega ing diri. Kiraken lampahipun pagelaran wonten ing titikan enggahan menika dawuh tinimbalan panjenenganipun ingkang hamengku gati panjenenganipun Bapa Gampang Gotrah Kaluwarga inggih menika kanthi kajat Wali Matul Hitan nuwun inggih Raka Mas Bagus Selo Sultan Arasyid mugi-mugi saged dadosna putra ingkang soleh saged mikul dhuwur mendem jero derajatipun tiang sepuh kekalih amin amin Allahumma amin. Boten kita ngadhapung sagaduk ing manah miwah sakadaring lampah mugi kepareng kula jumangkah saperlu badhe lan jembadani rerangkening pagelaran ingkang badhe lumampah dumateng panjenengan sedaya mugi wonten saka lilaning penggalih kepareng lenggah kanthi mardu mardikaning manah atos paripurnaning pagelaran tunggak semingka Yai Karyo. Satriyipun ngaturaken pambagya wilujeng dalu saha sugeng rawuh saking para pandemen gelaring seni budaya Jawi dari sowan ngabiyantara minangka sesulih saking para kadang seniman seniwati jaranan campursari tunggak semi ingkang wijil saking laladan lingkungan 8 desa Ngunut Kecamatan Ngunut Kabupaten Tulungagung wonten ing titikan enggahan menika dawuh tinimbalan panjenenganipun ingkang hamengku gati panjenenganipun Bapa Gampang Gotrah Kaluwarga Kini nderekaken ngregengaken swasana nderek mangayu bagya napa ingkang dados kajatipun panjenenganipun Bapa Gampang Gotrah Kaluwarga. Inggih menika
tasakuran kitanan Roko Mas Bagus Selo Sultan Arasyid. Mugi-mugi saged dadosna putra ingkang soleh, saged mikul dhuwur mendem jero derajatipun tiyang sepuh kekalih. Mur wakani pagelaran al artisnya saking Tunggak Semi Jaranan Campursari. Sumangga Tunggak Semi ngayahi karya.